Duh, batangku ngelepel ki. Mbok gawe lawak ora yo? Udah tak ini. Hei, mbok gawe lawak ora li? Batangku ki lho ngelepel. Aku mah makani manuk tiwi dhewe. Yo. Duh, enak lawak ora ki yo. Loh, enake kok malah bawang ki. Ah. Lei, boleh mbok iki ra duwe lawak. Mancing piye, Le? Oh, kudu pancing, kok apa mancing. Kowe iki apa duwe ide? Wong gawe gampang nek. Ayo. Oke. Set. Wes, oke. Aku bang golek cacing ya. Nah, iya kok cacing manggone nek lemah aku mbok. Wes goleki, mancing re, ra duwe cacing. Wes cukup, lumayan. Menjelup. Tarik. Asem malah entuk kresek. Ngobati. Lu. Betul piye iki rek? Lu. Mancing.